saking juru tari Rawasinta yo ngarah mijil Kundradirat Mojo pinanganten Sarembit katur kidening jura tersumbuk saking tim rias Dwi Apris. Bridesmaidnya nanti belum, ini baru acara dari promo pelai dulu ya. Silahkan tari yang cewek bisa di depan mempelai wanita. Saku peregah kakung sumur ingkang dadi nurmatan wijil Kundradirat Mojo pinanggih kalih. Tinar buka ana korining paswangi mang habar-habar kongas tumuju ing jawining tratak ugi wis kinandra Dirat Mojo pinanganten putri Sanghyang Ayu Dinda Oktania Pratiwi SPD jumangkah alon-alon lir kadya macan kaluen tumuju wonten sasana Palenggan Pelaminan ugi kairing dening kadang kinasih saking Sanggar Tari Rawasinta. Alhamdulillah ugi wis kinandra Dirat Mojo pinanganten ngakung ninjih Kang Mas Bagus Bribtu Ardian Dwi Purnomo Isha abadi jumangkah hamrepeki rawuhipun pinanganten putri katur sumangga dening Sanggar Tari Rawasinta. Ugi wis kinandra Dirat Mojo pinanganten kakung Kang Mas Bagus Bribtu Ardian Dwi Purnomo Isha rinjih kacepeng dalem panipun Bapak Purna Ibda Bambang Purnomo dalah Ibu Soana AMKG amrepeki ugi Sanghyang Ayu Dinda Oktania Pratiwi putri kenasipun Bapak Yang Mulia Banteati Gotera adalah Ibu Suharyati. Tumuju wonten ing sasana ingkang sampun miniji. Laksan dening tinadara panggih gagrag Surakarta hadiningrat katur sumangga dening jero atur sumbaga. Tuhis mesti ana ing titaing Gusti ingkang ngasi pajalan wanita nedya ngancing madyahan disambut silang akrama Penulya kumlawi astane temanen putri Sarwi Hambalang Gantal mring temanen ngagung kang winastan godhang kasih datan yuk sarana temanen ngagung yuk ambalus Hambalang Gantal mring temanen putri kang winastan godhang tutur sasampunipun keding Hambalang Gantal kalajeng kitene pinangan putri ya Jawat Asna dereng pinanganten kakung ateges punika tandha tresna dereng pinanganten putri
wong wadon kedah ngabekti dhateng garwanipun mugi tansah pinaringan bagya mulya slamet raharja lir ing sambikala sasampunipun dhateng Tirajicarana ninjih ambalang gantal kening Jawanasta lajengaken ugi midantiga mijidatinipun dhateng Wiratmaja pinangka kasihagangen dhateng Sekar Mancawarna kalugi tigan kasihaken dening Juratur Sumbaga tigan kanen dening Sekar Mancawarna ugi tirta wening tigan yo dipidak biak pecah saknalika ateges pecah pikiri pecah penggalihi pecah berdikari mandiri sasampunipun ugi pinanganten putri ya miji suku pinanganten kakung ati tirta wonten lan kembang staman ateges menika tandha tresna tandha pangabekti dhateng pinanganten putri wong wadon kedah resik dhateng garwanipun ugi atur pandonga dene mugi tresna kalih pinaringan duriyah ingkang soleh lan solehah amin amin ya rabbal alamin lajeng nugi lantingan tujung derajat kasihaken dening asta kekalih saking pinanganten kakung ya hang lanting asta kekalih ya pinanganten kakung saged hang lanting dhateng pinanganten putri pramrita teges pramrita derajatipun kakung miwah putri ya sami derajatipun kakung miwah putri ya sami boten kabeda-bedaan sasampunipun dhateng Titi Adicara midantiga lan lantingan lajeng ugi singep sindur upacara singep sindur kasuwun dening panjenenganipun Bobo saking pinanganten putri wonten ngajengipun dhateng Wiratmaja pinanganten kekalih ugi nyepeng sindure kang awarni petak lan abrit nyepeng sindure kang awarni petak lan abrit kasingepaken denggeripun Wiratmaja pinanganten kekalih Bapak ginyeng ngepaken sindur dhateng geripun Wiratmaja pinanganten sarembit ugi kasuwun saking Bapak jumangkah tumuntun dhateng Wiratmaja pinanganten sarembit jumangkah alon-alon ngingitaken ngimutaken sarta ngaraken hak hubungan jalu lan wanita miwah dhateng bab kaluhuran dengan ibu wonten wingkipun dhateng Wiratmaja pinanganten sarembit ateges ibu ampung saged paring duan moral pimpinan sarembit ger tetna lakune bapamu yen lakune bapamu ingkang edi lakonono lakune bapamu ingkang awon tinggalen ya ger injih bapak lakune bapa samangke kang edi kula lampahi lakune bapa samangke kang awan nggih kula tinggal bapa iya iling-ilingen dhateng piwulangane bapaku lakune bapa ingkang edi lakonono lakune bapa ingkang awan tinggalen matur suwun bapa sampun mangkula wetah kula emut dhateng piwulangane bapa lakune bapa ingkang edi kula lampahi lakune bapa samangke awan nggih kula tinggal bapa iya nggih ugi kalajeng dening bapa kalenggaken wonten sasana malah garing sampun kasumadyaken nimbang ing batas katresnan dhateng kalih nimbang ing batas katresnan dhateng kalih Wiratmaja pinanganten kekalih iya lenggah wonten pupunipun kang bapa ya pelan-pelan aja Mas Mbak tapi yo ojo temenanan yo lah etok-etok wae eling nggih etok-etok wae ya
ateges menika bapa boten beda-bedaken antawisipun putra kan putri mantu sampun kangge putranipun piyambak. Ugi bapa ngalenggaken wonten dhateng Wiratmaja winangsaning Bintana Sasana palenggahan. Ger anakku cah ayu lan cah bagus. Kowe saiki wis gedhe. Tak tanjebake ning panggonanmu ben iso urip mandiri, bebrayan wong loro ben iso urip mandiri. Ya, cep. Ateges Prapelita. Bapa sampun paring idhi pangestu dening Wiratmaja winanganten kekalih. Ugi lajengaken kancar kuncur. Kajerusus ngancing titilakson isi kamurata miwah palawija lan artareca kasunta ing pangkon ingkang garwa katandhan sindhe kang awarni rekta tandha tanggung jawabing priya tandha tanggung jawabing priya kasuntaaken dhateng Kang Mas Bagus Briptu Ardian Dwi Purnomo SH. Nanti dituangkan pelan-pelan Mas, agak tinggi lagi Mas, Mas agak tinggi lagi Mas, Mbak Dinda turun lagi Mbak Dinda, ya Mas Ardian tinggi aja dari atas saja, Mbak Dinda yang turun. Dek, injih Kang Mas, iki gajine Mas Ardian sesasi 30 juta, amin Allahumma. Lah jenengan tampi kate legawane ngati kate ganing manah besok butuh tuku beras kelawuh tuku sandangan ya menggonen ya Dik. Injih Kang Mas, alhamdulillah ya Mas, iki tak tampa Mas kate legawane ngati kate ikhlase ngati. Benjang butuh tumbas beras kelawuh tumbas sandangan ya tak menggone ya Kang Mas. Iya menggonen Dik, matur suwun ya Kang Mas. Iya wis tak kekno kowe kabeh ya Dik. Alhamdulillah Kang Mas. Ugi katitipaken dhateng artareca dhateng Bapalan Ibu. Bapalan Ibu saged nampi artareca ingkang sampun kacepeng dhateng Wiratmaja winangan saribit. Ibu ki saged nampi. Ibu? Iya, Nduk. Niki gajinipun Kang Mas Ardian. MC nape lali jenenge. Jenengan tampi kan legawane ngati, kan leganing manah Ibu. Kula titipaken dhateng panjenengan. Benjangne gendok butuh gendok tak nyuwun marang dhateng panjenengan Ibu. Alah iya Nduk, iki wis tak tampani. Wis tak tampani Ibu, tak simpenaken dhateng kowe ya Nduk. Injih Bu, matur suwun. Sasampunipun ugi tanpa kaya kanthi niat ugi nyuwun dipangestu dhateng Bapalan Ibu Jawat Asra dhateng Wiratmaja pinanganten kekalih. Sasampunipun ugi kula jengaken dedulangan utawi dedaharan. Dhateng walimah ingkang sampun ngatur pandonga dhateng para kyai para sepuh bini sepuh kadhateng Wiratmaja pinanganten kekalih. Kang Mas. Iya Dik. Kang Mas. Iya. Tak dulang ya Mas. Alah. Iya Dik. Mbak Dinda sing akeh ora apa-apa Mas Ardian mau lali durung sarapan Mbak, gugup. Yo tanduk meneh Mbak Dinda. Ayo. Lah ping 3. Nek kurang ping 7. Nek ping 7 kurang ping 11. Nek ping 11 kurang ping 21. Nek 21 aku yakin wis warep Bu.
Nggih. Gantian Mas Ardia ya disuapin pelan-pelan ya ambek lawe barang toh Mas aja segon tok Mas lawe ana endoke kok Mas iku lho Mas ayah wis Mas aja ndak seseli terus molo-molo sasamunipun ugi dedelangan garwali lajeng dhateng Tiriadi Carana ninggih unjuk tirta wening unjuk tirta wening ateges menika pramlita ya atur pandonga dhateng kekalih mugi tresna kalih nambaran tresna kang wening ya tresna kang suci lahir lan batinipun amin amin ya rabbal alamin. Sasamunipun ugi dhateng titi adicara sampun kalaksanan ugi unjuk tirta wening. Ayo Mas. Bar madang yo mimik yo Mas. Iya. Gantian. Yo gantian 1 2 3. Sampun, nah hadap ke depan sasamunipun tidak kira rombongan sampun kalaksanan kanthi pungkasaning dhateng titi adicara sudah hadap ke depan itu nanti diminum bareng-bareng ya. Dateng panjenipun Bebaya Mulia Bantayati Kotera katerus monggo saged tumuju wonten sasana palanggahan pelaminan nggih. Kami persilakan Yang Mulia Bantayati Kotera silakan bisa naik ke panggung pelaminan untuk melaksanakan prosesi sungkeman sama ibu di tengah. Silakan Mbak Dinda dan Mas Adian bisa berdiri ya. Bisa berdiri Mas Adian dan Mbak Dinda. Untuk Bapak bisa di tengah, ya persilahkan. Dan Ibu bisa di tengah, silahkan Ibu. Karena mungkin selama ini banyak salah dan juga banyak dosa yang sering Mbak Dinda lakukan kepada Bapak dan juga Ibu. Pada momen kali ini diniatkan minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak dan juga Ibu. Diniatkan meminta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bapak dan Ibu. Banyak salah dan juga banyak dosa yang sering kalian lakukan. Ayah dan ibu yang Dinda cintai, sepanjang hidup Dinda akan selalu bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah dipilih untuk terlahir sebagai putri dari ayah dan ibu. Dinda telah dibina, dibimbing, dibesarkan, dan dilimpahi kasih sayang. Ayah ibu, Dinda menghaturkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya jika selama hidup Dinda telah banyak melakukan kesalahan dan kekilafan terhadap ayah dan ibu. Maafkan salah, dosa, dan khilaf Dinda selama ini sebagai seorang anak yang belum bisa berbakti
belum bisa membalas apa yang sudah ayah dan ibu berikan. Jika terkadang Dinda berkata yang menyakiti, jika terkadang ingin menang sendiri, jika Dinda belum mampu menjadi anak yang baik, tapi selamanya ayah dan ibu adalah orang tua terhebat, selalu dan akan tetap seperti itu. Ayah ibu, hari ini Dinda memohon izin, mohon doa restu untuk menikah dan membina rumah tangga dengan laki-laki pilihan Dinda, untuk menemani perjalanan panjang hidup Dinda kelak. Seorang laki-laki yang insya Allah bisa menjadi imam yang bijak dan penuh kasih sayang. Dinda mohon keikhlasan dan keridhaan ayah dan ibu atas pernikahan ini. Semoga kehidupan rumah tangga Dinda nanti senantiasa rukun, damai, sejahtera, sakinah, mawadah, warohmah, dan penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayah, ibu, Dinda sayang kalian. Silakan tangannya ayah bisa dicium Mbak Dinda. Silakan Mas Ardian. Bapak, Dinda minta maaf atas kesalahan dari Dinda yang selama ini sering Dinda lakukan kepada Bapak. Yang disengaja ataupun tidak disengaja, Dinda minta maaf. Belum bisa menjadi putri yang baik untuk Bapak, belum bisa menjadi putri yang bisa membanggakan Bapak, belum bisa menjadi putri yang bisa membahagiakan Bapak. Dinda minta maaf atas kesalahan Dinda yang selama ini Dinda sengaja ataupun tidak disengaja. Kini Dinda telah menikah. Doakan kami, semoga kami bisa menjadi keluarga yang bahagia selamanya. Menjadi keluarga yang bahagia selamanya, saling melengkapi, saling mencintai. Ibu, Dinda bersyukur di hadapan Ibu. Dinda minta maaf. Banyak salah dan juga banyak dosa yang sering Dinda lakukan kepada Ibu. Dinda minta maaf. Belum bisa menjadi putri yang baik untuk Ibu, belum bisa menjadi putri yang bisa membanggakan Ibu. Banyak salah yang Dinda lakukan kepada Ibu. Tidak mentaati perkataan Ibu, sering nakal, sering bandel, tapi Ibu selalu bersabar menghadapi Dinda. Dinda minta maaf, tidak tahu akan hal itu. Ibu, kini Dinda telah menikah. Bimbingan dari Ibu yang sudah Ibu ajarkan selama ini akan Dinda ingat selalu. Dinda belum bisa membalas semua perjuangan yang sudah Ibu berikan kepada Dinda. Doakan kami, semoga kami bisa menjadi keluarga yang bahagia selamanya. Sungkem kepada Bapak Ibu dari Mas Ardian. Bapak Ardian bersyukur di hadapan Bapak. Ardian minta maaf, belum bisa menjadi lelaki seperti Bapak, lelaki yang bijaksana, lelaki yang sangat luar biasa. Ardian minta maaf, belum bisa menuruti apa yang Bapak inginkan. Selama ini Ardian sering nakal, sering bandel, tidak mentaati perkataan dari Bapak, sering melakukan kesalahan kepada Bapak. Tetapi Bapak selalu bersabar menghadapi Ardian setiap saat, setiap waktu. Bapak, terima kasih sudah mendidik Ardian, membesarkan Ardian, menafkahi Ardian. Bapak rela membanting tulang, bekerja keras demi membahagiakan Ardian. Tapi Ardian tidak tahu akan hal itu. Ibu, kini Ardian di hadapan Ibu.
putra dari ibu yang dulu ibu gendong, putra dari ibu yang dulu ibu lahirkan. Surga berada di telapak kaki ibu. Ibu, terima kasih sudah melahirkan Ardian. Mengandung 9 bulan hingga melahirkan adalah waktu yang sangat sulit. Ibu telah mempertaruhkan nyawa demi melahirkan Ardian. Terima kasih atas perjuangan dari ibu yang tak terhingga kepada Ardian. Ardian minta maaf, belum bisa menjadi putra yang baik untuk ibu, belum bisa menjadi putra yang berbakti kepada ibu, belum bisa membalas semua jasa-jasa yang sudah ibu berikan selama ini. Ibu, doakan kami, doakan kami semua, kami bisa menjadi keluarga yang bahagia selamanya, menjadi keluarga yang saling menyayangi, saling mencintai, saling bersabar ketika menghadapi cobaan. Amin ya rabbal alamin. Baik, silakan foto Bapak Ibu dari Mbak Dinda. Setelah itu nanti bergantian Bapak Ibu dari Kak Ardian. Permintaan maaf dan permohonan doa restu sudah dilaksanakan. Baik, foto Bapak Ibu silakan, dipersilakan. Setelah ini juga nanti Bapak Ibu dari Kak Ardian kami persilahkan. Juga sama kakak Pak Le sama Ibu juga nanti kami persilahkan bisa foto. Terima kasih dari Dwi Apris Make Up, juru panggih Ibunda Matur nuwun. Ya, foto Bapak Ibu selain dilanjutkan acara sambutan. Cik cik. Bu sampun pun iki pun mboten nangis-nangis neh. Pun nggih. Lah ya iki sampun iki apet astal DJ we kok. Mano ajeb. Sampun nggih. Alhamdulillah niki dari Demak jauh-jauh ya. Setelah ini kita lanjutkan acara sambutan. Ya, foto Bapak Ibu silahkan. Kamera siap. 1, 2, 3. Bebas. 1, 2, 3. Oke. Monggo. Setelah ini nanti sambutan ya. Sudah, baik.
Baik, foto Bapak Ibu ya. Sudah, silakan bisa berganti ya. Sagunging por lenggah kakung sumur putri ingkang dhat kinurmatan minangka dening atur pambagya pasrah tinampi ingkang pisan atur pasrah sesulih saking panjenenganipun Bapak Bernaida Bambang Purnomo Dalai Busana MKG badhe katersepanipun Bapak Ki Haji Ali Murtado dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Ali Murtado wekdal lan sasana kasumanggaaken. Duhun.